Please welcome. Kau bari lebaran saiki ora rame kaya taun wingi, ora ono sing salam-salaman ramajit-majitan. Terus iki pitatine yen ra oleh sapa ning gone tanggane, pacitane sapa sing entekke mosok diuntal dhewe. Oh walah kok dadi koyo ngene peraturane, ora oleh salaman karo kanca-kancane, kon ning omah wae kon nutuli HP. Oh walah ayo padha diakehi ngibadahe, nyuwun diparingi sehat sekabehane, nyuwun ning sing kuasa ben virus sing lunga sadurung tekone foto. Wis tuku klambi anyar, malah krungu kabar gawe ati ambyar, mangan tumbar kertas sak lembar, jan kudu ngental dokar. Aku yo wis tuku pacetan, senajan kaleng biskuit tak isi rengginan, kembang goyang tak campuri cipang, tambah sriping gedang. Oh alah malah jari lebarane ora rame, kabare salamane kon podo lewat HP, kon ning omah wae karo nutuli HP. Oh alah terus piye iki nasib renginangi, biwas aku wis tuku sak kaleng-kalenge, tak untali dhewe tak caploki dhewe.